Sego goreng spesial iki. Wah, enak iki Mas Di. Heeh. Sego goreng spesial tur-aturan wingi. Pak, sarapan Pak. Sego goreng spesial iki. Wah, enak iki Mas Di. Heeh. Sego goreng spesial tur-aturan wingi. Lah kok tur-aturan? Ayo, Piye iki segone. maksudnya? Kan wingi leng liwet akeh, ngumbengi rantek. Terus tak goreng. Nah, kuwi ana sosisnya to, Pak. Sosis iki wingi kan anake mangan kae ra dendake to sosise. Amane man, tak rajang tak leboki kono sisan. Waduh. Terus ki terus sambel iki kan wingi anane isih akeh. Iki rong dino kan sambel rong dino. Aku rewangan ka. Lah iya, daripada dijual ya mangan to. Anjir. Kira-kira kok wetengku mul-mul ora iki. Ora, iki kan nek kurang pedes iki. Cabene iki lho, lombok iku lho sik kuwi. Tak tambahi lombok barang kok ben enak. Wah, jan bojoku jan ngirit tenan iki. Lah saiki ki nek ra ngono ora iso mangan, Pak. Obat iki. Opo anane wae. Engko awan lagi masak neh. Aduh. Tak masakke sing enak engko. Sik engko sore. Ya kok siapke nomor telepon Puskesmas. Lah apa? Ada gak nemu ke Pak? Mul-mul. Oh, sisa-sisa ya. Sing enak iki wong lombok iku lho dadi pikiran iki. Ora dino e. Iki coba dicicip ora percaya. Enak yo ngene bobone yo mau kanan kok. Iki gak rupan wis coklat kaya ngono e. Nek kan lho iki mung dadi sak piring tak lho. Wis lak dimakan enak engko wis tenang to. Tak enteni nang kene lho. Kok nek terasa sesuatu engko gampang. Ayo Puskesmas buka.